ngangkrami rungokno ya ngger suaraku kaya suarane Mbak Sukini. Asmarandono cakepane gegarane wong ngangkrami dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane kena pisan luput ya sepisan nek gampang luwih gampang nek angel-angel kelangkung ora kena tinebas arta kuwi wong jejodohan kowe iki isih prawan arep semono gedene kowe kudu duwe ngelmu kuwi ngono lho. Dadi kowe sesuk nek duwe bojo aja kok milih wong bagus, milih wong ganteng, milih wong sing setya bekti tenan. Tegese bekti karo kewajiban, ora kok bekti karo kowe. Iya mak antarane wong jejodohan kuwi ana papat ya. Tresna Hartana, Tresna Wiryana, Tresna Sucitra, Tresna sejati. Nek Tresna Wiryana kene ana wong wadon ngladeni wong lanang kagiwang merga wong lanang kuwi duwe derajat pangkat lan duwe pangwasa. Monggo derajat pangkat pangwasa ki ora langgeng to. Nek titi mangsa sleren ya ora dikuwasa, ora duwe derajat. Engko nek wis ora ndi pangwasa ya tresnane ya entek. Nek tresna hartana wong wadon kagiwang karo priya mergo sugih dhuwit sugih bondo. Monggo bondo ki kabur win kontal entek bebasane. Ku nek wis entek bandane ya entek tresnane.
Nek tresna sucitra tegese wong wadon tresna karo wong lanang mergo saka baguse. Monggo bagus ki ya ora langgeng. Nalika si Joko ki ganteng ning kok nek wis tuwa tetel untune papat ngene perot. Maune brengose ireng dadi putih kaya kucing kae lho. Gelo. Ora urung ya tetel tresnane. Ning nek tresna sejati rukul saka telenging ati antarane lanang lan wadone. Nek jejodohan sing kaya ngono kuwi nugrahane Gusti kang Maha Kawasa kang diarani jaman kanikmataning urip ngono. Jaman kamulyaning urip sing jenenge mulya kuwi ora kok akeh bondo dunyane. Arep sugih bondo sugih donya nek kakean perkara iki ora mulya tak kandhani. Ya wong urip ki waton tentrem. Lemangan ora trethekan banget, iso praja karo bojo rukun, karo sanak sedulur ya rukun, karo tangga teparo ya akur. Ki wis mulya tak kandhani. Dadi arep kowe numpuk bondo donya nek bendina duyak-uyak bapak polisi kuwi ora tentrem uripmu tak kandhani. Oh iya, Mak. Mbok. Ning kowe anggere muni mbok ngono ki mak tratap wae. Sebabe isin. Kok isin? Saiki jamane maju jenenge anak kok limbuk. Mbok ya mane wiwik. Po nunuk ngono. Wong kuno kuwi nek jenenge anak kuwi ana bebasan kaya japa mantra. Malah ana sing nggo titi nalika laire umpama wedok natune legi jenenge Tugiem. Le metu nganggo pasaran legi uripe menayem. Sok nek dibojo dijenenge Kramareja. Krama rabi reja sugih, rabeke mendang sugih kuwi nek wong tuwa biyen. Limbuk ki ana maknane kok. Apa? Limbuk ki aksara cekakan. Limbuk kuwi ya LIMBUK. L ki laksanakan. I ibadah. M maju, aja mandek temoleh. Nek wis niat ibadah aja mundak mandek. B bekal. U untuk. K kehidupan. Nek digandengke laksanakan ibadah, maju bekal untuk kehidupan. Apik kepiye to kuwi? Lah nek dijarwa dosa kuwi ngepok jenengku. Jenengmu sapa to, Mak? Jenengku ki Kartikawati. Wah. Guru kok ngono Kartika. Nang aku yo mengkerek nganggo kok sing jenenge iki mbahmu kok. Mbahe cangik ki yo sapa? Ning aku mbiyen ndek perawan ki rada lemu. Diparapi sumbuk karo kanca-kanca. Adate parapan karo jeneng asli iki malah sok kondang. Parapane. Mula parapanku sumbuk njuk di anak kowe jenenge Limbuk. Dumadakan bapakmu ki jenenge Jemali. Dadi kowe ki mbuke aku line bapakmu ra ngono kuwi to, Ngger. Mula jenenge Limbuk ngono. Oh, entek-entekane kok ngono. Iki nandi to, Mak? Pangling to? Pendak taun sowan mrene kok pangling. Ya mung saiki sing ngasta bawat Desa Traji ganti anyar. Iya. Mula wah kanane sarwa regeng. Padang Trawangan panitiane wah. Sregep-sregep nyandang cara Jawa kabeh. Ora lali karo sandangan tinggalane kakek moyang. Cokat, cekat, ceket, cakut, terginas, tur semanak-semanak, semuyut-semuyut, terampil, royal ora konangan. Sing ora-ora. Iki kersane para kadang Sumitra Desa Traji kang diayomi panjenengane Bapak Lurah lan para branjang kawate tegese Bapak Lurah sak prabote nganake upacara tanggap warsa ninggal taun 1940 saiki wis ngancik 1941 muga-muga taun 1941 iki
bisa becik kahanane. Ora ana sambikala, ora kaya taun sing wingi akeh bencana. Ya bencana mau ora kok bebendune Hyang Widiwasa. Dudu kuwi paring pepenget Hyang Widiwasa. Supaya manungsa kuwi padha eling nek tumitahke ana sing nitahke. Mula nek wis eling ana sing nitahke ngluhurna asmane Hyang Widiwasa srana manembah. Panembahe nindakno piwulanging agama suci, agama apa sing wis nduk rasuk ya wis cak-cakaning panembah kaya ngono, aja duwahi ngono lho. Ingkang baku sembah catur mantep yaiku sembah raga, sembah cipta, sembah rasa, sembah kalbu. Oh ngono mak iya. Karo iki mang aku diparingi nawala karo panjenengane Bapak Panitia. Tak nganggo kacamata dhisik. Kok kowe kok menggeh-menggeh to mak hus. Sekarang yo dayane teknologi maju. Jam 12 awan mau aku nang Taman Mini Jakarta. Ya ngene iki yo an. Jam 2 gelem ora gelem tak entekke bubar jam 2. Terus brubut tekan Ngayuja jam 5 wah rada ayem. Dadi tekan kene ora bengi banget, ora kaya sing dhisik ngantek senanangan. Pepana paring nawala saka Bapak Panitia. Paring priksa marang aku supaya numrapake marang para kadang sumitra kabeh. Kalamun panjenengane Bapak DRS Haji Muh Irfan ingkang saiki ngasta Bupati ana Temanggung. Rene besok Juni tanggal 22 iku Jawa Tengah bakal nganake pesta demokrasi pilihan gubernur ing Temanggung, pilihan bupati. Panjenengane Bapak Bupati DRS H Muh Irfan kepareng arep nyawung meneh, arep jago meneh, maju meneh. Iya. Aku caos priksa marang kabeh para kadang sumitra keparenga menggalih. Miturut pangandikane Bapak Bupati besok ki milih wong, ora kok milih gambar ngono lho. Milih wong. Nek aku ya caos priksa ana paribasane nek wis tau iku milih kucing ora sing ana njero bagor. Nek milih kucing sing ana njero bagor ki ra urung ngerti ketatalane ngono to. Kae sesuk apik apa ora ya? Iso ngayomi apa ora? Nek sing wis tau temandang, ra wis ngerti tandang tanduke, ngerti pengendikane, ngerti watak wantune, ora gampang ngono. Iya. Monggo penani Bapak Bupati DRS H Muh Irfan rak saiki wis ngasta bupati. Dadi sesuk nek sedak saka pelenggan bupati njuk jago meneh. Kuwi upama kepilih meneh ngono, jane ya apik kuwi. Malah mau Bapak Panitia ngendika bijak menawi Bapak Bupati Muh Irfan menika kepilih malih badhe nimbali Pak Timbul ngono. Sing ora. Lek aku ya mung nyawara upane tenan ya syukur kok. Nek tenan syukur. Kang angka 2 panjenengane Bapak H. Bambang Sadono, calon gubernur Jawa Tengah. Uga paring priksa Bapak Panitia marang kabeh para kadang sumitra. Aku ya nyaosi priksa. Senajan Jawa Tengah ki aku ora melu-melu iki. Ning aku ya melu nyengkuyung amarga nek Jawa Tengah ki tentrem, Ngayuja ya kesumupan tentrem. Nek Jawa Tengah ki ora tentrem, Ngayuja ya kesumupan ora tentrem. Wong nyatane nggonku dhek ana Lindhu. Sing dadi relawan ya ora mung Ngayuja ki, saka Jawa Tengah akeh. Oh, nggonmu nalika ana Lindhu. Oh, kemermes omahku resik kowe kandhane. Ning saiki ya wis kelakon wis bisa tak dituru meneh ngono.
kowe lemar nyurung penggalihe para kadang Sumitra kene supaya besok bersatu milih Bapak Bupati sing wis ana buktine, wis ana ketatalane piye carane. Carane kabeh para kadang Sentana, para kadang Sumitra kudu saiyek saeka praya. Aja nganti ting gerjit ngono. Ana gendhinge kanggo gugah semangat gugur gunung pelok barang buka bonang dados gending gugur gunung larase pelok barang ana sorane ya ana girongane nek sing rada halus ngono tunggal pathete ana sing surasane ya becik nek wong duwe bojo iku rumangsa kabutan tresna nanging senajan duwe pemimpin ya ngono duwe pemimpin ki nek wis kebacut kabutan tresna ya angel arep misah kira-kira karep pisah ya dikudi supaya ora pisah rak ngono. Gendhinge apa? Sarung jagung lho. Sarung jagung ki rak klobot. Buka bonang lancaranipun rumiyin monggo.
kabutan tresno yen kang weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku longger wong ini wis kebaca tresna ora weruh sedina kaya setahun ngono mak ya kripik gedang saka Purworejo sedhithik edang watone rata ngono ya kok nek kesuwen kowe karo aku ketemu kaya ngene ndak lakone ilang ayo diderekke Gustimu anggone manjing ana Sanggar Pamujan kuku sing dupa kumelun lenging biasa ngobake om kawengku sagung jajan nanging sanget angikipi sang resikane putra kang anjuk saking wiyati pagedhonganing carita Nata Ndorowati Prabu Kresna wis minggah Sanggar Pamujan meminta Sing Hyang Widiwasa sinigek ingkang wonten saklebeting Sanggar Pamujan kacarita ingkang sampun wonten madyaning pambaratan Prabu Sidirgopati Gidra-gidra ilang subositaning satriya galak yaya Sardula Wigrikita campuh perang samya ngedali lir tatit wileding gada dahyanggung mangun taniti binjang sang aji mijil adinyo ngedali wuwus terus Surawilaga kaya buta singa wregil pasti jonggo dendanyo mangambak boyo Wih jagat Dewa Bathara kangga anti-anti Prabu Baladewa merga ingkang pasulayan rembug marang aku Baladewa teka ing ngarepanku dudu Baladewa malah satriya kencelang kenceling kenceng
Pasuryane mangar-mangar kaya kembang ora maribang. Rawise tumpang songo. Wah. Mandeng karo aku tanpa kedhep. Ngadeg kabeh wuluku. Satrio. Aku takon marang kowe. Sopo jenengmu? Jagadiwa Bathara. Kowe takon marang aku. Babu. Satirane ora spiro suarane gumleger kaya gluduk. Opo abamu? Ya dasarnya tuh aku takon. Satrio Garbaruci. Raden Setyaki. Raden Setyaki Singa Mulanjaya. Wah, loro Singa Mulanjaya. Wersine Wira. Waduh, telu Wersine Wira. Yo Padmanegara. Wah, papat Padmanegara. Tambak Boyo edahan 5. Tambak Boyo. Oh wis tak arani nek isih. Satria siji kok jenenge pirang-pirang mongko becik kabeh. Maune piye iki? Apa Satria sugih utang? Bareng ora iso nyaur mongko utange mubeng ganti alamat, ganti jeneng. Ana ngalamat anyar ngamuk lek golek utangan. Bareng wis akeh utange ganti jeneng, ganti alamat meneh. Bojo Blawanan jenengku akeh peparinge para punden mawa lelabuhan. Ing ngono mburi Udawa Patih. Wah, Patih wis diketok-ketokke. Sedyaki Prabu Baladewa kang anti-anti. Kok dadi kowe kang merpeki aku? Kelengono gobokmu. Prabu Baladewa iku kadangku tuwa. Sentara Ndwarawati. Senopati Ndwarawati iku Setyaki. Koko Prabu Baladewa paring dawuh kowe supaya metu njaba. Yen kesuwen ana stinggil selak nyepeti mripat. Waduh, padake kelilip. Yen kowe arep boyong Koko Prabu Kresna, rembugmu karo Setyaki mergo iki Sentana Ndwarawati. Kepasang yoga tegese kebenaran nek kudu rembugan karo kowe. Becik uluru Prabu Kresna. Tak boyong ngono karaku. Tak ulungke. Nanging janji kuwi bisa nyempal bauku kewa kelawan tengen. Babu nunggal karep karo Baladewa. Ndrenggalangi karepku. Oh babu. Wani musuh aku. Apa mesti wedeni. Nyoto Satria Digdaya. Maju. Ngalur dadamu. Tepak rontok igamu telaten. Kakang Udawa, Nun. Kok wani ngantem nendang raja niki wau? Wani. Tegese wani niku ora wedi. Lagi cocok. Nek wong wedi niku ampun malih kok ngantem nendang wani yo. Ngengetke mon mboten wani yo. Wani-wanine nglirik. Niku mon singse. Nganti kaya apa? Sing rembugan kula, sing tantangan kula. Urung apa-apa, sampean meneng-meneng malah ngantem dhisik. Kula selak ora telaten. Raja wandane kaya jaran kepang kaya ngoten nika. Nika watake mesti ngeyel. Wong watak ngeyel niku jak rembugan ora rampung-rampung. Rampunge dis ngoten. Nggih badhe ngantem rak kula dhisik sing ngantem. Yayi gelo. Nek kula rak marem. Perkara kula diluputke wong luput niku anggere rumangsa njuk njaluk ngapura rampung. Nek wong golek marem niku angel Yayi. Yen ngaten Kakang Udawa badhe temandang Pacakara. Ya mboten. Kula niku pisan-pisan anggere pun kelakon pun lega manah kula. Saklajengipun kula sumanggaaken Yayi Kakang Udawa senengane sembrono. Sudirgawati aja tinggal playu kaling atiku. Wis
tebawat mojo kumepruk tibaning raga raga mati kepanasan ngene ngono mati ning alaga ora sepiro kadigdayamu Sidirgapati sumbarmu kaya bisa mutungke wesi gligen lena prayitnamu tak jotos andemanmu pangrasa jebol dadamu nyoto kowe digdaya ayu tangi males ora tak tinggal playu diantem nggon sirah wis meneng bae diantem kene kok nyuwara nek ngono sukmane urung lunga malah deg-degan aku lung bilung lung malah ngulet dahene kok ya wis ngantuk to lung wah ngarang mau nanggon pengasoan mau ora iso turu kandamu ana apa cengelku diantem wong kok Gustimu kok yo anteng meneng bae yo metu saka gembolan yo wah ya ayo senaksumu mula ndang metu bae gek ngerti ana sebab apa kok njuk Gustimu meneng bae tokok malekak lekok termbilung sabuk bandil bang bang yung yung jebul Gustimu tenan jerbabah depani Bantala kena ngopo Gustimu tekaning pati iki tatu nggo napa wah jan parah tatu loro nggo napa nggo nirung bolong loro apa irungmu ki buntet kok lumrane irung yo bolong kok Gusti kula aturi emut Gusti kula aturi ngemut mandhamu Gusti kok Gusti mati aku wah togok pun kowe metu saka gembolan nggo cengel kula diwantem wong pripun kok sepran jerbabah teng mriki wah aku arep mboyong Bathara Kresna dalang-alangi Prabu Baladewa nyata Kresna duwe sedulur tuwa Baladewa nggih lajeng bareng ana paprangan sing teka dudu Baladewa nanging Setyaki ngaku adine Bathara Kresna yung Setyaki niku adipe nek kalih Bathara Kresna kejaba adipe ya adi Naksana ning niku dadi bebeteng Ndrawati monggo satira kedutan tegese nek perang mboten gelem kalah rasane magila-gila nika duwe aji Jayapurasa aji ning ora ngerti mantrame duwe aji kok ora ngerti mantrame nggih jalaran sing duwe aji niku mbiyen Raden Wersinewira bapake paman Dewi Setyanwati garwane Setyaki sareng ditamani godo kalih Setyaki njuk manukma ten Setyaki lah dayane niku terus tenggene epek-epek Setyaki
tegesipun perangan ingkang angka kalih kang kinarya sambeting carita nenggih ingkang wonten negari Manik Ngimo Himantaka. Lah punika to warnanira Narendra Manik Ngimo Himantaka ingkang ajejuluk Prabu Nirbita Netya Waca. Ya Prabu Niwata Kaca. Paes Gandharwa genya sak Prabata Suta. Amung Kuciwa Caca Nitya Sajuga. Lamun to Cinandra salira pindha Prabata grana kaya candhi ing Palawa. Tutuk menga kaya guwa waja rangah kaya parang rejeng. Modhot siunge sak culaning warak. Imba kuler geni rawis nglabang tapa. Godhek wok simbar dodo. Rikma gimbal diudal-udal. Ngrembyah dumugi wadidang kang saperangan ing saperangan tumumpang widangan kanan mewah widangan kiring. Yen ngandika gleger kaya gluduk nek petak kaya gelap. Nanging kesinungan kaprawiran ingkang linangkung agal saged ngungkuli gunung, lembut ngungkuli banyu, saged manjing ajur-ajur. Keciwanipun kadigdayan kanuraganira datan kinarya ngayomi para kawula. Amun kinarya muja hardaning kanepson satemasang nata kasingan watak murka ambeke angkara budine candala sumangah angangah kumedah angangkai jagat. Ing mangka mengkeraken panembah jati ora mukal gesangnya gampil kagirigoda iblis langat satemah tumindak maksiat tan saged nampi piwulang luhur datan priksa tulodo ingkang sae. Mila kesingan watak adigang adigung adiguna. Panenget triloka gumelar awit keparingi Hyang Widiwasa pancenipun dumadi wonten gumelaring jagat kedah siji tata loro titi kaping telu titis kaping pat tatas tutuk ingkang kaping 5 pinangka kunci gegayuhaning urip. Nanging Prabu Niwata Kaca datan gatosaken pitedah luhur mekaten wau. Lenggah wonten madyaning pandhapi wewangunan dipun seba pepatih kalih Paes Gandharwa ugi nama Patih Kala Mamang Dana miwah Kala Mamang Murka. Dereng ngantos paring pangandika katungku piswanipun Prabu Sudirgawati. Prabu Niwata Kaca dupi molat piswanipun Sudirgawati kaparuruk meng daya mangkono pangudi asmaraning griya kang dereng kawiyos.
mangkah anggruk seru sesumbar lindu keter-peter kang bumi kunjing kumaluduk guntur ketuk gororeh goro-goro pindho belah bumi gunung manggut-manggut ing Jolo triumop mawalian nyune ku bambang wren tete wang kula ludro Mas Patik Raja Dewagu Mamang Dono kula nok Mamang Murka wah wonten dawuh prayoga nunggu ngadep Yayi Sudirgopati padha becik beri pangestu dalem Koko Prabu mboten mangke sami kala piye pawartane tak utus Olong Ndorowati bareng munjuk atur rasa dalem Koko Prabu semurpat nyuwun gunging pangaksama iya ing rayi kautus dhateng negari Ndorowati sampun saged pinanggih Narendra Ndorowati Prabu Kresna iya dupi kula munjuk menapa kepareng dalem Koko Prabu supados mboyong Prabu Kresna sampun boten kekirangan anggen kula nata ukara ngracik basa nanging Prabu Kresna kados priksa keparengipun Koko Prabu dados mboten kersa bareng Kresna ora gelem kuwi ya trima kula rada paripeksa satemah pasulayan Rembag kelampah kula Pacakara mengsah kadang Sentara Ndorowati kalah apa menang pangestu dalem Koko Prabu kampun sok menenek perang kalah kok ora sanjuk pangestu kalah kok njaluk pangestu entuk gawe ora ngaturaken cabari lampah sewu nyadung duka mboten saged angsal damel woi la dalah wah Surapatut sinuwun apa Mamang Dono kula nyuwun priksa sewu nyadung duka sinuwun badhe mboyong nata Ndorowati menika badhe kagem menapa oh aku iki kurang bejane arep mungsuh karo dewa jalaran aku kasmaran widodari kayiwangan Tinjomaya Bedari Supraba aku mesti penjangkaku diduwa karo dewa nek aku diayomi Prabu Kresna Kresna iku duwe kembang Wijaya Kesuma nganti aku perang mungsuh dewa balaku kena lara nanging luputing pati jebul Kresna ngerti karepku walah yen namung mekaten mboten perlu mawi Kresna kula sagah minggah kayangan Mamang Dono kula lon yen mengkono maju Buta-tata Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Sara Maruta Pawana Bana Margana Panca Bayu Warayang Trining Rana Wisikan Kulingan Lima wonten dawuh ingkang pangendika
yen mengkono kuwi aja wedi kangelan. Tak parengke ngirit prajurit Gandharwa sawarana kayangan Junggring Sloka nyuwun boyong Bathari Supraba dadi jodho dhawuhku. Nek dewa marengke kagungan pamundhut apa Sembadana. Nanging nek cilik rembuge digawe angel, gedhe cetha dikukuhi. Kayangan dadina sungsang bola balik. Mundhu dawuh timbalan dalem derek sendika nyuwun pangestu keng abdi Mamang Dana bidal kelenggahan menika aja kurang prayitna patih Mamang Dana. Mamang murka kula kowe aja melu Mamang Dana. Ana kewajiban sing kudu tok sangkul. Menapa nalika latrine dina anggara kasih aku nampa wangsiting Kanjeng Eyang Resi Gurnita wijangan pengendikane aku kelakon dhawuh karo Bathari Supraba nanging kudu aku dibantu karo pendhita sing tapa nang pertapan Ngendrakila jenenge Begawan Ciptaning tapa nang guwa Mintaraga. Kowe tak kongkon mertekono Gunung Ngendrakila. Kono nek ana guwa jenenge Mintaraga sing tapa Begawan Ciptaning boyongen. Kula lon. Nek duwe penjaluk apa bae turutana. Nek ora manut budi sembadanana bangga rampungana. Minangka dados kanthi lampah kula tak parengke kowe nganti togok karo mbilung kula lon. Nyuwun pangestu sing ati-ati kala Mamang murka.